Salam Nusantara, tim Artefak Nusantara yang digawangi oleh host kita Om Dewa Mega Angga, Om Ali Topan dan kawan-kawan menelusuri makam Sumber Arum, Dander Bojonegoro, Jawa Timur. Ada sebuah batu andesit yang diduga sebagai prasasti yang sudah aus sebagian besar aksaranya, tetapi ada beberapa aksara yang bisa dikenali. Masih di sini di ekspedisi Kota Lama bersama Gresa Mareswari Pratna Paramita Devi. Jangan lupa like, comment, subscribe. Masih di ekspedisi Kota Lama, kita di Bojonegoro. Kita berada di makam Sumber Arum, Kecamatan Dander, Kabupaten Bojonegoro. Ini makamnya sama Mas Agus, teman dari Artefak Nusantara. Ini bakal prasasti ya? Ini. Nah ini juga. Ini juga kelihatan. Nariknya di sini. Ini sama Bobo Yanto. Sama Mbah Suruh Kunci. Ini ahlinya Ali. Yang terlihat, apakah ini prasasti? Menurut jenengan, Bapak Ali Salim, ya Ali Salim, Bapak Ali Topan. Nah, ini satu penampakannya. Ini patahan, pasti yang patah. Karena lighting dan ada sedikit keausan. Sebenarnya banyak prasasti-prasasti ini. Aksara terlihat batanya aksara. Iya kelihatannya lo. Ini. Delok sing kidul, Mas. Ini sama teman-teman Artefak Nusantara. Kita berada di area makam. Gitu. Prasasti. Ini sama Mbah. Juru kuncinya. Asmane pun sinten, Mbah? Parmo. Mbah Parmo ya. Lek ceritane Mbah Singo niki menurut masyarakat mriki pripun? Ya terusan sing mestane king metaram menten sing mestane ngoten lho. Oh, ngoten. Mestane wong kula niki critane sepotong-sepotong wong gerbong terus sing ngene iki critane dhewe mulih dhewe. Metaram menten sing mestane ngoten lho. Oh, ngoten. Mestane wong kula niki critane sepotong-sepotong wong gerbong terus sing ngene iki critane dhewe mulih dhewe. Nggih. Tenggo autan ya. Dan memang anu nggih kados ngeten nggih makamnya nggih model makamnya Mbah. Nggih ngeten iki wiwit kula ngopeni nggih. Singa Negara nggih. Lho? Mbah Yudha. Mbah Singa Yudha nggih. Mbah Singa Yudha nggih. Ana sing mesani terus e biyen niku anak bae di Negara ta napa ngoten nggih. Oh. Nggih variatif nggih Mbah ceritanya nggih. Lek sing anu kados niki nisan damel prasasti niku tagungane sinten Mbah? Boten ngertos nggih. Namung ngoten nggih. Biasa pun ngoten niku. Tapi mboten wonten sing ziarah napa pripun mboten wonten nggih. Oh, ini. Pernah sing kaya lan dodok niku. Nggih. Ngangkat mboten kok. Diduduk mboten. Mboten, cuma gitu. Menarik. Soteng gamangan. Ini Mbah, makamnya Mbah Singo Yudha di sini. Sekian ekspedisi Kota Lama, kita akan berburu ke besaran era klasik yang ada di Bojonegoro. Rayu-rayu di makam ini nggih, makam Mbah Singo Yudha ini nggih malah nggih. Malah wonten gua. Ah, namine lho, Mbah. Gua sumur. Gua sumur. Gua sumur. Wonten sumure napa pripun? Niki kan banyune wonten jero mriku niku kan banyune jero mriku kan padhe. Kene gua nggih. Wonten to ya, Pak. Wonten to ya celak niki.
gua mah. Mboten wonten niku mawon keran niku teng kuwi teng omahe kok. Oke, mboten. Kumriku teng mriku teng banyune biyen niku gemek banyune wong-wong mriku. Oh, ngoten. Tanah. Dengan ndak mriku to? Nggih, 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 mangke. Dianu. Mangke enten sing duduk ngidul mriku guwon niku. Oh, nggih. Rebut, rebut. Nggih, nggih, nggih.